banyak umat Islam sing pengen traweh ora iso traweh. Kulo dereng nate traweh Ramadan 36 nganti sakniki. Jadi mesti ana bolonge kulo loro telu. Tapi aja tiru. Nggih mboten delik nggih biasa. Nggih tangga-tangga nggih ngerti kulo sering ra traweh. Tapi wong gak yakin, wong ku yakin nek Gus Baik ora krana gedeng traweh. Mesti tepisan pindho, Pak. Iku wis sunahe para nabi, para ulama dhisik. Aja sampai traweh ku full, mari kok darani wajib. Tapi kena niru ketun Ramadan pisan wae kok bolong telu. Lah kok ya kodok itu traweh dhewean mbek pangeran jam 3 bengi ta jam 4. Tapi yo kudu ulama-ulama ngene mergo ngoten iku ulama iku gawa umat kathah. Banyak umat Islam sing pengen traweh ra iso. Orang yang mergo adol bakso ra iso traweh, ana kernet ra iso traweh. Banyak satpam sing gak iso traweh mergo tugas. Nak nganti ulama kabeh wajibno traweh, Ramadan pisan we ora traweh, buangkune Islam opo? Sawu taun pisan. Lho sing kepengin traweh ra iso traweh ku pirang-pirang. Iku nak nganti dadi konsensus elek, separuh Islam mbok hukumi. Mbok hukumi napa? Elek. Iku sirine kena napa Nabi namung traweh hari ke-6 semenjak iku terus boten traweh salat teng dalem. Tapi Umar ngerti nak Nabi ning dalem mau menghindari diwajibno. Mulane Umar tetep traweh jalan terus. Kabeh riwayat hadis sokes sepakat Nabi salat pas Ramadan hanya hari ke-6 bari undele. Dadi Nabi ne leheran sahabate. Terus lha zaman dhisik biasa saiki geger kok ora seragam, gak ada standarnya. Bangune Nabi PNS tapi ulama karepe saiki kabeh di PNS no kabeh ono napa? Standar BAM. Sayyidah Aisyah komentari sesungguhnya Rasulullah itu mencintai amal itu, tapi beliau meninggalkan karena takut dianggap fardu, dianggap wajib. Terus ini ki peringatan ki kula jenengan, jogeman gawe ukuran pribadi. Mulane dawe hikam wong iku ngukumi iku mergo kliru nafsune. Mulane cara hikam ki tumuk kitab hikam ngritik wong medhit. Mboten enten. Sak huruf ora tau medhit disalahno ning hikam. Mergo cara ilmu tasawuf medhit iku ora ono. Sing ono iku tau mak. Kowe iso ngukumi medhit wong sing kira tomak. Sale kula mbek ruhin gak tomak blas, terus ruhin gak ngekeki kula ora tak hukumi medhit. Mergo kula ora duwe tomak. Dadi kowe ngukumi wong liya medhit itu ngenteni kowe dihukumi tomak. Berhubung tomak kecewa darani medhit. Akhirnya ade kepentingan kan cara tasawuf sing ngerusak hukum iku nafsu, termasuk ngukumi wong liya medhit ya mergo dhe nafsu. Tomak. Ana cahyu mbak arani sombong, mergo mbak lamar ra gelem terus kowe darani sombong. Barang kowe kepengin entuk perhatian ra takoki kowe wis sombong, roh aku ra takok. Lah kira di kepentingan. Kowe wong ayu-ayu ning Jakarta kira kenal lalu lalang liwat rata kok kan gak masalah. Karena Anda tidak punya kepentingan. Padahal cara pangeran bener cahyu iku untuk kowe musibah kan. Itu kan. Nah begitu juga kiai. Sebetulnya kiai iso mlebu swarga mau santri sitok. Mulang santri sitok ikhlas swarga. Ngimami jamaah sitok swarga ikhlas. Terus duwe tomak, tare wangi awan-awan moro masjid jebule makmumku mau telu. Lha iku malaikat yo janggal wong telu lah dadi ana swarga kok butuh telung saf. Akhire uring-uringan kan. Desa kene yo apa ora makmur ro masjid neraka kabeh. Yo kiyene neraka pisan wong barang ra wajib diwajib-wajibno. Wis kepen ora jamar Allah. Wong trimo fardhu kifayah. Pokoke ana loro telu ngrameni masjid bengak-bengok ning speaker wis apik. Pokoke ana siare.